Mangke kasumanggaken kunjuk panjenenganipun Den Ayu. Jan ayune sak Jawa Timur nggih niki Bapak Ibu. Luar biasa. Oh, Reo diputar, dicelupkan, terus dijilat. Lah niki monggo mungkin sing ajeng dilat Oreo niki. Jan cocok laku kondang kaloka. Oh, niki pangapunten Pak nek para kadang sholawatan, para kadang sunan lawu kula mboten wantun, nek request lagu nyuwun lagu kula mboten wantun. Nggih, mengke situasi yang berbeda kemawon. Nggih, heeh. Nggih nek kados ngeten iki disuwuni gubuk asmara podang kuning kula sing dosa mengke. Pertemuan apa anu wis pangapunten Diagung Pangaksama. Sedayanipun kanthi swasana kekeluargaan, swasana bahagia, jan Bapak Andir menika saking pangarak pangombyong, saking tlatah Njoso Turi lan ugi sanak famili ingkang hamengkukarsa, teman-teman dari temanten kesemuanya diucapkan selamat siang. Monggo mengke pun kantun sekedap mawon pun sah kesesa kundur. Sik Dik. Iki mau ana kok. Iki mau enten niku bapak-bapak lah nggih teng mriku mpu di caweske kok nggih. Heeh. Mengke Mbak Oreo niku pinaringan wedal guyon maton menghibur para tamu, dikasih waktu panjang 3 detik. Astagfirullah, alah. Tak kira 30 menit lah kok mare 3 detik. Sik karo tak ndelok-ndelok mburi-mburi kono. Yono. Alhamdulillah. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya pinaringan sehat. Ye, sehat. Alhamdulillah. Ya Allah, saya jabang bayi. Aduh. Bar wangsulan sehat langsung jabang bayi. Astagfirullahaladzim. Lah panjenengan niku kanugrahan lho, Kong. Kanugrahane. Tinimbang nonton ten YouTube, jenengan dinten iki dateng daleme sinten? Dalem panjenenganipun Bapak Jumari. Bapak Jumari ngrawuhake artis YouTube sing lagi kondang lho. Panjenengan. Jan. Loh, kok padha ora percaya jenengan mboten eling Niken Salenco. Wah, suaramu ya atos iki. Lah piye to krungu? Tak kira ki Niken Salindri ngono. Lah dalah, Niken Salindri sama sak kotak to ya. Lah aku sama sak kedoke. Nek iki apa mau Niken Salenco? Niken Salenco. Tambahi sing jeneng rada Arab saithik, apik banget iki. Piye? Kanggo dirimu dadi Apa, basa Mas? Arab digunakne Niken Saiton Nirojim. Jos wi. Sip pokoke wi Arab lho. Bu jenengan setuju seneng to, Bu? Nek aku dipadane seton. Loh, malah dijempolke lho. Apa rupaku mirip seton nih, Alhamdulillah pinaringan sedaya sehat nggih. Nggih. Medal name 3 detik, alhamdulillah kita manfaatkan. Melihat lokasi yang sangat aspal goreng. Ya. Ki engko carane jungkir balik ndasku iso petak iki engko. Arek reo Kang. Ora! Lah wong kaya ngene ya sida gagar otak patah tulang lho ya. Alah jari kondang kaloka Oreo ki ora tedas tapak palune pandhe digrendo ya bendak ditumbak bengkong. Masa mung ala-ala aspal ngene. Kecil ya, kecil Oreo kok. Setan jajal. Ya aku ya kudu konfirmasi karo mas-mas sing bagus-bagus. Iso, wis to butik. Dung. Reok saged Kang Mas? Saged. Lambemu no sing muni masak kae lho aku ora tekon kowe. Aku mewakili. Heeh. Mewakili kesengsaraanmu kuwi tak wakili. Astagfirullah. Ya wis ayo, Nduk. Karena waktunya 3 menit 3 menit. Ayo papat-papat langsung pasukannya joget.
Niki hadroh piantun putri joget napa mboten? Ya mboten. Oh, mboten kondur pun, kondur. Heeh. Niki tumin panyuwunane Pak MC nek cah wedok. Ayo Le. Tandang gawe Le. Ya, bersama Niken Saiton Mirojim. Asem. Aja to, Mas. Lah wong lanang-lanang ning dalan ki ngono lho aku Mbak Setan. Ya. Bocah dek bagus kayak tentara ngene ta. Ya tenan to piantun. Jan cocok karo mantene Koreanan ya. Mbak, bojomu anu kelahiran Korea to, Mbak? Sumpah, ha? Asli Korea? Oh, iya Korea. Mas Yasin ini piantune jan. Untung lho Mbak ketemu kamu duluan. Coba kalau ketemu aku di sini. Wow. Aja Mbak ideki aku ya keponcet dasku to kingkeh. Bocah kok Untung ketemu kamu duluan. Coba kalau ketemu aku. Tek. Iya mergo dipangan Saiton iki. Aja muni setan terus. Jan, bersama Gracela Moa ya Mas ya. Gracela Moa. Dasare Mas iki ya wis ganteng, Mbak Ngaten ganteng. Dirias karo Gracela Moa malah saya flawless saya ngarani anak-anak kekinian flawless dadi rias ora medok merok ya ngene iki ya. Kok beda karo riasamu dhewe? He lah terah lahirku lek Gracela rung apa-apa aku lahir ceprot lho. Lah iki lho dirias Gracela Moa padha bagus. Mbok kulitmu mbok rias dhewe kok malih anu to ireng apa ki ireng mangkak ngono. Tar iki menyesuaikan kahanan keadaane desane Jati Plituran Mas. Tegese dadi anu kulitmu kaya rupane kaya jati ngono. Iya to Mas. Gilale semangka. Ayo kene. Angel wis angel nek perkara cedhek wong ayu kok ongkok-ongkokan to ya. Kene loro-loro. Madhep peran kabeh. Ya, siap joget? Siap. Nah ya, papat kene langsung. Ya, tunjukkan pesonamu sing arep dhewe yo. Tolong, ada kecelakaan. Alah. Ini mbok pure apane wong Oreo dadak mbok blak nih barang. Ya ampun. Oreo. Heeh. Ayo, stok kono, stok. Aja mbok geret, kaya batange digeret. Masalah. Gotong. Kayak pawon, nggo cetik geni. Cucu ora kajen. Ayo kowe. Berat ayo. Ngapa? Patur bapak wambungi. Anake wong diwambungi. Yo ngantek glunduk. Hop. Ya wis menggoke kumat. Golek diesel Mas, golek kompresor, golek ben nggo napas perbuatan, buatan. Alah. Banyu. Ya, ngesakne lho. Janoke. Dadi wong iki kudu gemati karo kanca iki. Endi to iki cangkemmu sing ndi? Cangkemmu sing ndi? Wah, ala bathok karo cangkem padha e. Ora lah ngesakne kaya ngene bojone 6 biyo. Yo. Kono. Wis. Nyawane reo. Arek ucul. Ora yo jek selintisan. Ya. Kaya sik jungkiran. Nyapa? Heeh. Oh. Server tak geret burem ngono e. Ya. Ya. Nangis. Pamer welas. Oh, ben disawer.
Sikile bejok.